Allah Akbar. Allah Akbar. Rani. Rani. Sanggup. Nggih Mbah, kula sagu. Nanging napa wonten cara damel medhot aji-aji niki Mbah? Nalikane kowe wis ora kuat karo aji-aji iku mau. Elingo. Bapak mau ngomong sesuatu. Ini loh, rumah sing mbahmu. Untuk menjaga rumah ini, mbaknya sinten nggih? Rani pamit ya, Mbah.